Lho napa to San? Pagi wis cerah kok raimu sing mendung. Lah pira peteng mbok kenalke wong wedo ora ono sing padiang. Lho delokno. Iki si Ayu. Neng ciri-cirine gampang gawe tatu. Sing keloro bocah sekolah. Lah aku malah mbok kon dadi wali murid. Iki meneh. Jenenge Rondo ya tak tampa. Sing yo jek mbok muto don don. Cek rodok lumayan nih jane. Hei sudi aku dadi pakmu. Sing tenang tosa. Aku jek ono si jingkas arep tak kenalke mbek kowe. Tenan ora. Ki tenan jelas mantep tur yo A1. Terus tapi mung apa? Durung iso lali saka masa lalune. Loh. Jangan kan sing durung iso move on karo masa lalu nih. Sing durung ketok masa depane tak totoke. Lah genah oke, nak ngono ayo lek gas golek barang amis. Lek, maksudnya apa? Golek iwak iki? Tak kira kerang. Lah nak ono kok sisa. Apa ora kelingan wingi genggam tanganku curhat tentang mantanmu ning saiki malah ninggal aku. Tani selama iki yen akhire koe milih bali ning mantanmu. Sako mangan nganti nuruto netalan tatu ruti berharap iso nueni pesta korban ke waktuku isewai kalah karo mantanmu. Thank you.
nuruti berharap bisa nueni pesta korban ke waktuku isewai kalah karo mantanmu. Ono preman ketiban degan, tiwas wes nyaman jebul kono malah balikan. Rek, lama waktu yang dihabiskan bersamamu belum mampu mengalahkan kenangan indah bersamanya. Kayak kan yang mergo dapuranmu toh, ngai katalog lu harus sing ceto. Sing sabar, urung jodone, mangko karo Gusti dijoli sing luwih gemati, mencintai, sak frekuensi, kaya aku dengan tulang rusukku ini lho. Betul toh sayangku? Kakinya dong. Alah wong ketir, ketir. Ketir ben penting bojone ayu. Hati-hati, Tir. Sakoma